WhatsApp guys, lali roh direkam tiba ya. 그 아가씨 아니네. 그거 아니죠. 동영상. 동영상이가. 집에 가야 된다. Buah. Kam 응. Indonesia 없어요. 미움사. 뭐, 감. 왜 감이 있노? 감 이거 좋아 몸에. 어? 왜 감이 있노? 우리 집 가면 안 되노. 여름인데. 감 됐긴데. 아 가리 음식도 가리 음식. 지금 나라 감이 없다구나. 아 가리 음식 있는 것 같다. 여름 이렇게 아니께나. 가리 돼 있는다요. 아. Mas kerja mangkat nyelip ke gabah guys. Ayo. Apa kacian enggak? 간다 같이 한대. 아빠 한 개, 내 한 개. Mobilku anyar guys. Bosnya malah pilih yang mobil lek. 가라 집을 먼저 가라. Eh. Mobil lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Mobil ini tekonnya sekitar 1 bulan mungkin guys. Kemarin yo wis ndek mobil ngene iki, tapi ning bosku malah ketiba. Ya. Dituku meneh, tapi sing iki matic guys. Yang sing biyen kuwi manual. Ning bosku ketiba tabrakan karo bojone. Kenapa tabrakan? Pas ning lampu merah guys. Wong iki orang yang tidalane ngenti pinggiran ban bekas lho guys. Ki nutupi gendeng-gendengnya lho. Kain tak tutupi kan ndel mabur lah. Lah kae jarine nek ban ceritane ngono. Lah ning ngarep ki lampu merah bos kurang ngerti, langsung tabrak. Buak mobil ngarepe, mobil truk guys, sing tabrak apa-apa, truk gede trontonnya lho. Lah iki mobil 1 ton, iya ya, 1 ton ya. Langsung rengsek jarine ngarep. Wonge ning rumah sakit 3 dinoan mungkin. Terusan pesennya mobil iki nek dirupiahke sekitar Korea cencilback manen. Kurang luwih ya 170-an iya ya 170-an juta ya. Lali guys, neng mobil iki hati-hati niso ning Korea nyopir yo duwe SIM guys. Nek pengen ngerti panduane nggae SIM aku wis nggae videone didelok ya. Enake tak deleh. Oh, bagi teman-teman Korea sing ngerti ya, mobil iki beda karo Indonesia guys. Setire ning kiwa, dadine mlakune ning tengen guys. Dadine nyalip ngono ngiri, nyalipe ora nganan. Terus bagi teman-teman sing pengen ngerti nggae SIM Korea larang ora guys, nggae SIM ning Korea murah. Totale kemarin aku nggak SIM di luar transport ya. Kuwi nggur totale 30.000 won. Nek dirupiahke ya gawe gampang 400.000. Tapi sedino aku kira rampung guys. Aku kayak tekone wis rada awan, dadine tes 1 2 3 kabeh gak iso tak rampungi sedino. Dadine tesnya nggur iso medical, tes PC soal-soal kuwi karo tes yang lapangan cilik ngono nguripke lampu rating
personele ngono kuwi. Lah tes berikutnya aku neng hari keduane. Nek kowe lulus ujianmu, SIM-e langsung dikekne, guys. Bayar SIM-e kekne. Total tak jumlah sekitar 30.000 won. Oh, Korea ngono iki, guys. Mobil kating selangkrah nggur ke pasang iklan mobil. Kayaknya kon iklannya kon tuku mobil ning kene ngono lho. Kantornya ning ndi, Mbok? Biasanya orang nggur sanggon kok, Gus. Anu ning endi-endi enek kok, guys. Dadine mobil kaya ora enek regane. Ya piye ya, mobil ning ora murah, guys. Iki aku pak kerja ning nggone adine bosku wedok. Adine bosku wedok kuwi bos pertanian, guys. Sawahe ning ndi-ndi. Dadine walet apa-apa duwe. Ya kayak gampang traktor, ya nandur kan Korea wis canggih, guys. Nandur ora nggo tangan, nggo mesin. Enek mesine kabeh. Lah adine bosku kuwi bojone kuwi bos pertanian. Iki enek proyek bangunan dalan iki, guys. Ngerti ora? Iki dalane padahal nggur nikung huruf S ngono ya. Nggur nikung kaya ngono. Arep digawe lurus jarene. Ora yo negara jos iki. Iki mau ngarep dilurus ki, guys. Oh, wis rampung separo, guys. Oh, jos. Iki proyeknya paling lagi setahun rong enek, guys. Setahun rong enek wis main rampung. Wah, Korea enek pembangunan wis cepet. Neng daerahku biasanya enek operasi polisi, guys. Neng nggon nanti jembatan ngarep iki. Ngarep iki pertigaan gede ya. Lah, biasanya neng kene iki enek operasi. Tapi biasanya nek mobil-mobil pick up ini kira tau di periksa, sing diperiksa mobil-mobil pribadi kuwi. Mobil pick up ini kan bablas. Tapi alhamdulillah aku wis di SIM, guys. Jadi yo apa-apa. SIM ku ning Korea payu pisan. Dhisik ning jalan tol. Kedendo aku, guys. Aku nggo mobil pick up muatan antar barang gitu. Aku malah dipindel polisi kompuri. Wih, badala tenan iki aku. Bosku turu ning sampinge. Ngerti ra, guys? Pas pertama kecekel kuwi to, kena polisi. Kan ning jalur tol. Aku kan buru-buru ya ngejar waktu. Aku kuwi sering gunakne jalur siji. Jalur siji terus jalur cepat. Bosku kan turu, kan ngantar barang janjian jam semene kudu teko. Lho kan ya tak kebut. Jalur siji sering gunakne. Wah, toko tol ning jalan tol kuwi windel polisi, wih, ning swamping ngono langsung kon ngetutne, diawe-awe aku, adalah. Aku langsung ngomong bosku, bos, ada polisi. Bosnya ngerti ngomong apa?
Tenang aja. Bosku kuwi iso ngomong bahasa Indonesia, guys. Sing bosku sitok ning Korea kuwi. Tenang aja, polisi Korea nggak sama Indonesia. Aku yang bayar. Sing bayar ya kono, guys. Dendone 40.000. Tapi teman-teman hati-hati ya, nek nyopir neng Korea orang desim dendane sekitar 2 juta lah. Temanku kemarin yo kecekel, tapi cah telu deng, jadi dendane yo diporo wong telu. Korea mobil murah-murah, guys. Bekas-bekas murah-murah. Gajimu 1 bulan yang kayaknya untuk mobil loro no. Tapi yo enek duit, enek barang, enek duit, enek rupa lah istilahnya ngono ya. Yen mobil kumbian hargane 2 juta, guys, tapi wis tak dol. Tak ragati tak dol. Wah, beneran sing nuku pokoknya. Kayak aku ndek mobil kan pas musim dingin kan ora kerja ning laut. Aku kan kerjane ning nggon antar barang kuwi. Lah aku wira-wiri nggo mobil. Korea desa yang ini, guys, kanan kiri sawah kabeh. Aku ning Korea pelosok ngisor iki, guys. Ning Seoul ibu kotane kono kok kene ya nyopir nggo mobil lo ya 5 jaman. Nah ngebis setengah dino punjul oper. Ya langsung iso kene bos langsung Seoul kono iso. Tapi yo ngebis kan yo beda karo mobil pribadi. Ning Korea, guys, pertanian nih setahun 1 kali boh. Indonesia 3 kali yo. Malah salah ya Korea musim dingin, guys. Musim dingin ranan berpari. Oh ya teman-teman hati-hati ya, nek lampu nerobos lampu merah ini yen pas nek kamerane iki jarine balgem dendane naik, guys, sekitar 50 ribuan atau 500 ribu lah, 500 ribu rupiah. Sini yo mana-mana kowe nerobos kuwi.
Janjane aku nyopir ngene iki yo wedi, guys. Resiko yo ora. Iki malah dicekeli mobil anyar yo ora. Yo resikone gede, tapi piye meneh? Tanggung jawab. Tanggung jawab diniati kanthi ikhlas. Teman-teman sing ning Korea ya dibetah-betahne. Gak usah banyak mengeluh lah ya. Kerja ning endi papan ya padha wae. Rekoso kabeh. Pinter-pinter awake dhewe bersyukur. Pokoknya lah eman-eman lah buat teman-teman yang sing arep kabur aja ngasih kabur lah. Sing wis kebacut kabur yo ditekuni tenanan kerjane. Dite dilumpukne ge bangun ning Indonesia, bangun omah, pembangun apa. Sak rekasa-rekasane wong kerja kuwi isih rekoso meneh wong nganggur, guys. Bayangno wong nganggur ngopo coba? Rekoso. Dadi nek awake dhewe sendiri pekerjaan ini bersyukurlah. Iki guys omahe tingkat iki lho wis teko. Dhisik jarene lho, omahe elik ngarep iki, cilik iki. Ha iki wis gawe apik ya lumayan.